Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Denny Ismail. Halo pemirsa, selamat pagi yo. Iki ngeterno diperi sekolah dan kali iki Mbak Isma engko ape buah pemirsa. Rencana nenggone kapuan, iki nenggone kancane Pak Riko yo. Mbak Isma ki yo ora kenal yo ora ro tapi Pak Riko kan kerja gak neng omah, jadi ini Mbak Isma sing buah ya pemirsa. Kengko untungnya Mbak Eka yo oleh Mas Goblem, jadi ini kok walah spekernya tak tutupi, engko kerungu ora oleh ku ngomong. Matan ini kini ngebleng toko Rikwi. Anu pemirsa, engko bareng Mbak Eka wis wianan soalnya sing entuk kuwi Mas Goblem terus konco-koncone Pak Riko. Jadi ini Mbak Isma aku nego nih Mbak Eka disik tapi Mbak Eka ngajak jam 10-an pemirsa, jadi iki aku kita nganten, jadi pas dulu nganten pemirsa yo nganten ini di peli mulai sekolah, jadi Mbak Isma macak mesisan, jadi aku mulai sekolah kalau nyari ini di peli terus budal, jadi gak ribet salin bareng-bareng pemirsa. Yo aku bakal tak lanjut nego nih Mbak Eka kono yo, bakal engko nek enek musiknya yo di dubbing yo ben gak copyright soalnya nek neng gone perbuan kuwi banyak musik pemirsa. Yang penting wes apa itu kok aja tuh kok nakabe engko nek sing jajan seribuan kuwi cukup satu ayo cepodo gak bok pangan kaya diingi aja tuh bas susu lo ya muntah engko soalnya ngombe susu muntah-muntah. Bu Peri niki lho kok nek ngombe susu kakean kan muntah pun kaya kemarin niku muntah-muntah nggih angger ngombe mesti ngono tidak pengen ngaluk sangu banyu wonten terus tumbas jajak tumbas roti apa-apa ayo arep soalnya iki jarang istirahat tekan besar biasa wis ngono coba dilanjut usume buwan para ibu mbak adini raiso ngarep wis mulai sekolah ki peri tak salinin dhisik yo mulai dhisik terus ki buwe duit ae pemirsa mayo raiso nggowo gawan duit diangklop wis penak ora marek-marek ki ku ning nggone Mbak Eka dhisik soalnya bareng ambek Mbak Eka. Emang Mbak Eka yang ngajak jam 10-an Mbak ono. Ditonjok soalnya pemirsa di sore. Jadi buahnya sore, tapi buah saiki ora popo. Temune nganten saiki. Aduh. Ya wis engko dilanjut neng kono pemirsa yo. Engko neng ngene Mbak Eka dhisik yo, Mbak Isma rara. Apa panggone omahe iki gak roh untunge nek barakane Mbak Eka nek ora yo yo mbok budal dhewe goleki soalnya sing entuk mesti kanca-kancane Pak Riko dadi sing buwuh kanca-kancane pemirsa wong lanang-lanang iki ngenteni dapi nepe melok kalau wis kurung dapi bentuk malah melok iya mah kowe rasa nggowo ngonoan bu dapi melok ya gak. Ya wes, kok dilanjut nenggone Mbak Eka pemirsa. Steko, guys. Mbak Eka. Eh. Ya. Hepin, Per. Aja ngono rene. Wong rene enak, guys. Heh. Cu. Eh. Dolanan guys ising paling wonge bu menindi bu ising ah ising aku berarti aku anak ini dapin melok eh nangis sih tak aja eh yo kalau dulu jekur jekur nuno hei pin mbak aku lomba anda nih eh tak tak sandalannya saya jujur ya.
Perah mai, kene budal sampe sapa? Wong loro tok. Wedik sore. Endang sing ngateni anak-anake. Wis dobo ndik sore, go, go. Mbok tak takoki bandi iki untune loro sik, Mbok. Bingung tak bono sok apan ngono iku. Ya budal dhewe ayo eh. Lah kene ku anut lorone aku tren gak omah iki lorong tepat tapi lorong kan lorong. Lorongnya lorong kok ya digoleki sing anake wo. Ya ndak Mak Jajan. Melok klon nangis. Enggak ada kok, aku mah ya roh mboke mbah ning ndi meng. Mau bar perolane, aku lagi mulai sekolah langsung. Iya. Rene nyalini peri tok mulai. Oh, ala. Ayo Ti, ayo Ti. Jam 10 ketemu. Temen jam 10. Iki melok ubah iki. Lah ya melok kabeh iki ding gerendol kok kae anak. Kae ning ngono. Anu, buah duwe ya wis aku nayo. Ora iso nggawan. Aku mari yo ambek ning duwe iki lho, berase. Kon buana pakane 50, 50 ya wis. Umum wae. Nah. Mari plek ya. Ya kurang banget cuma kan omahe gak rok, gak jare. Alam sekitar menjadi saksi, jadi saksi akan keindahanmu. Kita buru-buru menuju penciptaanmu. Andrei Gang Puswito Kas lirik Samirono Bri Oh Sagung Para Rawuh Kakung Putri Kang Dahat Pinantu Ing Suka Pasuki Sasmito Saking Pati Busana Kang Kula Tampi Awit Ibu Putra Sampun Samapta Ing Gati Sawi Goe Bumi Arso Kalaksanan Lenggaipun Toto Adujoro Pangki Somo Mugi Kalampan Kanti Rahayu Widodo Kulo Sulu Sarangan Dirakan Kanti Wawasan Basmalah Bismillahirrahmanirrahim Tasa Titis Tising Tias Marsudi Margawan Yang Budio Tulus Budio Ateges Budu Dengkai Tunggu Saking Kusing Penggali Ilmu Dini Tulus Salari Pangis Tingkat Kulo Juri Kautaman Benarangaki Kalbataru Dewa Jumangkah saking papan pilih jiwa dia itu nak mojo temanten samyo samakto enyo bati balang pinalangan gantal ingkang winastan gondang kasih yo gondang tubuh musnya balang tuntunan songgayu eka pamanin kesan suwani pun tindai pun yorawi pun rupa masai pun hati kapapak dining dewi suci nawangsa kemakunin genyo
nampirawi pun kengkaku kekebak ing penggalih raos bungah jurunin manah nulio ing kengkaruhan ikih Dewi Suci Nawang Sari Hanjengku jumoko ngoten ing arsani puro komasaipun hadi nedyo ngelampai lenggaipun ramu kodo sawatawi sepinaringan dungo suci saking arsanipun ing kengkaruh kaku. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqin imama. Donga suci kang kawas dening ingkang kagung mujiya sesumunan wonten ing asmanipun Gusti. Mugi paring kayeng tentrem keluarganipun. Mulya panjenenganipun Rama Mas Saiful Hadi. Arsa nidak nigan kang katata tunaketing bakal kecana wadeng sekar setaman. Sakala punang antikoti napak dipat halipun Rama Mas Saiful Hadi pecah sak nalika betahi punang nigan pranyata wis babar rasa sejati ya sejatine rasa tresna kang sejati ya sejatine tresna miat lagen ing kalang ya kagelar pandang bocah tinon ler kekuhunan suruh daya wis wiwitan ampeyanipun dening itu garwa nulio ingkang garwa kadraket jumeneng saking padjunganipun tandha yetos yento tiyang kakung arsa junjung derajat wong wadon yenten mangkon sampun kadraken jumeneng ingkang garwa yata wis jumeneng kanthi abenaja tepuk ibang dulu catur nedro lenambaran buti luhur sakolo wonten doyo pangari bowo ingkang hamba parkerso dadyo sarono pambuka ing rosso gunae kang tumanem ing saluhan melihat dawat asto tinodro panjayah renggak guloku mobil ingkul datang pilih sasarik mobil rososo kau dengan puter dari juru sembuku nudio menikuh sesungguhan montening arsani pun Gusti ikan murbeng dumadi kanti peralatan wujudik puter ikan kaprah kanti sesebatan tunang panjang ilang mugio Gusti paring panjang yuswani sarto ilang reregeti gini omang berberayan ibun serak mojo tepatan wonten sandaping taruk taruk agung taruk kangustina tomu nebya kawistara panjenenganipun mojo temanten jajar sumanding kanthi luhur pasangan minambaran roning pisang raja mangko pas semen kang nyata lamun gawe pira pinasti dadi pasangan itu pasangan ingkang agung kang kuwates sinudarsana bangkit mandiri pribadi linggih ing kawibawan lir jejerik narik bromo kawis tolo panjenengan pun bapak Marion mawis singgur segan namam le tapi pampur matang sakit bapak Marion Bapak Ibu, membekas sampun panjenengan tapi menika wujud pahormatan saking ingkang hamba kekasi. Ugi menika raos syukur wonten ngarsane Gusti awet sinten menika sampun saged ngolo kramaken kang kudu iki. Napa? Dina Minggu sing tak. Namang kan pin tatulang. Go. Arif kita. Kita terimun. Alhamdulillah pemirsa wis nyampe omah iki mau sampe beduk soalnya barengi besane pemirsa nek mau yo
ngenteni suwi soalnya agak prasmanan piring terbang pemirsa, jadi yang ngenteni bareng-bareng ngenteni besane untuk yang ini gue duit waper ambek banyu kimang tiket kafe kimang kimang ora buwani tapi kulo apa snack gue ngiring tam pekno gedang kayak dulang to ojo bu ae kok e iya kesel kok untuk yang ini ki pemirsa air putih ambian ini ki kimang yo cah ciri-ciri untuk kabe peri dapin tarai ki ora orang anu pemirsa ki apa ini enak kan miring tangan mana asem-asem daging sapi jadi semuanya aja kontennya Mbak Isma ya ditutup nenek klera-klerune tutur kata sing salah ya disepuro sing akeh. Terima kasih sing wis like komen dan subscribe selalu nyebut Mbak Deni Mbak Isma ngek saran semangat masukan wis ditonton terus iklannya wis gak di skip matur nuwun ya pemirsa dok rupane sampai ngene soalnya kono sumuk Mbak Yani ngkep pemirsa omah iki ndelik mau nah ya wis ngono ae cuman ribet soalnya yo wad anu jujur piring yo nangis ae soalnya gerah ning kono ucah cilik-cilik ribet to mesti apa tukaran wis ngono Mbak Isma pamit becek titik ora ketara dadi wong apik jo sampe nglarani wong liya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Makane jipuk gedange wis ya wis aduh.